Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik para rama suster bruder berkah dalem Gusti sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun kelampahi gesang ing dinten menika lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged nggayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan bangun paguyuban komunitas ingkang Begja Rahayu. Komunitas utawi paguyuban ingkang Begja Rahayu ingkang bahagia temtu neng semake lan adamel tiyang sanes nggih penasaran, tertarik, pengin melu utawa pengin mlebet wonten ing paguyuban sing Begja Rahayu sing bahagia. Kosok wangsulipun yen komunitas utawi paguyuban menika anane mung cerah sulaya, padu, saling curiga, terus yo anggone lumampah dhewe-dhewe sakarepe dhewe. Nah menika dados malapetaka wonten ing gesang sesarengan, wonten ing brayat menika mesti kraos banget yen bahagia Begja Rahayu kabeh do bungah padang mesti yo nyenengke. Ning nek brayat kuwi suami istri anane mung padu wae, pendak dina ora leren ledo curiga siji lan sijine, ora pracaya, anak-anak yo mrosal kabeh, karo wong tuwa yo ora hormat lan sapanunggalane. Brayat menika mesti ora agawe seneng. Kados pundi anggenipun bangun gesang, temtu kula panjenengan ingkang pitados ing Gusti Yesus nggih linambaran tulodo lan sabda dalem Gusti. Awit Gusti rawuh menika ngasta pepadang. Gusti kautus dadi pepadang tumraping donya, tumraping awake dhewe. Kula panjenengan yen urip ana ing pepadang mesti luwih kepenak, luwih nyaman. Awan karo bengi menika mesti awake dhewe luwih bisa berkegiatan, bisa ngopo wae ing wayah awan. Bengi menika pakaryane mung turu. Yen ana gawean bengi menika lemburan sing mratelakake jane wis dudu wayahe nyambut gawe ning merga tuntutan, merga kebutuhan, merga target, terus kudu lembur le nyambut gawe tekan bengi. Utawa jaman rumiyin menika nggih pakaryan dalu anane ya mung maling, rampok, kecu lan sapanunggalane. Ora ana jaman biyen maling ki awan-awan, kejaba yen pancen wis ditelesih-telesih omahe suwung. Lan yen pikiran kula panjenengan padhang, atine ya padhang, mesti lumaku ana ing alam donya ya terang, kepenak. Ning nek pikirane peteng, atine ya peteng, mbok ana panganan enak, lemangan dadi ora enak. Mbok ketemu bojone sing ditresnani dadi pingine mung arep nesu karo nesu. Nah, mila kados pundi kula panjenengan saged gesang tinuntun ing pepadang, nuju ing pepadang temtu sansaya nulat Gusti Yesus. Lan kados pundi kula panjenengan saged nulat Gusti Yesus, awake dhewe ya kudu sansaya paham menggaing sabda-sabda dalem ingkang sinerat ing kitab suci. Kitab suci menika sumber pokok awit ing mriku kula panjenengan nemu sabda-sabda dalem, nemu Gusti Yesus piyambak. Pramila monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembayang sawetawis. Konjo ing asma dalem Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin. Suawi sami munjuk Gusti Yesus sabda dalem Hyang Rama ingkang sampun manjalma
Mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula KBKO kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenuwana kawula mawi roh ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapethik saking Injil Yohanes bab 12 ayat 51 ngantos dumugi 50. Nalika samono Gusti Yesus paring pangandika kanthi swara, "Sing sapa ngandel marang Aku, sing diandel dudu Aku, nanging panjenengane kang ngutus Aku. Rawuhku ing donya iki minangka pepadhang, supaya sing sapa ngandel marang Aku aja nganti ngambah ing pepeteng. Lan yen ana wong ngrungu tetembunganku nanging ora ngestokake, ora bakal dak adili, awit rawuhku ing donya iki ora arep ngadili, nanging arep nebus jagat. Sebab sing sapa nampik Aku lan suthik nampa tetembunganku, iku wis ana sing ngadili. Sabda sing dak ucapake iku sing bakal ngadili ing dina pungkasan, awit kandhaku iki ora metu saka Aku dhewe, nanging saka Rama sing ngutus Aku, sing paring dawuh apa sing kudu dak kandhakake lan dak wulangake. Aku mangerti yen dawuh dalem iku urip langgeng, mulane apa sing dak wulangake iku dak wulangake miturut pangandikane Rama marang Aku." Makaten sabda dalem Gusti. Suwawi sami munjuk, Gusti, kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem. Sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing suwarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, waosan Injil dinten menika paring pitedah dumateng kula panjenengan sami kados pundi Gusti Yesus kautus dening Allah dados pepadhang lan anggenipun nindakaken dados pepadhang lumantar pangandika utawi sabda-sabda dalem sing dingendikake marang kathah tiyang. Gusti mboten bakal ngadili yen sabda dalem ora diestokake. Gusti ugi mboten bakal mrina utawi ya kecewa yen sabda dalem mboten do ditindakake. Awit ing sakmangke ing dinten pungkasan bakal diadili. Dados ling ngadili tiyang nindakake sabda dalem utawi gesang miterat pangandika dalem Gusti menapa mboten, ling hukum utawi ling ngadili sok emben pas dina pungkasan. Lan sabda dalem menika ingkang Gusti terangaken dados pepadhang tumraping tiang-tiang sing purun nampi. Mila kula panjenengan sami yen pengin urip ana ing pepadhang, yen kepengin tinuntun nuju ing pepadhang, awake dhewe ya kudu tansah ngestokake menapa sing dados sabda dalem Gusti. Lan kados pundi kula panjenengan nemokaken sabda dalem Gusti, nyuwun sewu aja mung gumantung pangandikane Rama ana ing homili utawa khotbah, menapa malih namung khotbah sing lucu, khotbah sing cekakaan, khotbah sing agawe ora ngantuk, ning mbuh isine apa. Sing bakal nuntun kula panjenengan nuju ing pepadhang nggih sabda dalem. Mila kula panjenengan kedah lan sampun sakmestinipun tansah gentur tekun maos kitab suci, mirengake kitab suci. Mugi-mugi channel kula menika dados salah setunggal srana Bapak Ibu mirengake sabda dalem Gusti. Renungan kula boten patosa mothok tumrap kula pribadi, sing penting awake dhewe ngrungokake sabda-sabda dalem Gusti.
Kula nggih kanthi damel renungan menika sacara otomatis maca lan uga ngrungokake sabda dalem Gusti menika sing paling penting. Supados menapa kula panjenengan tansah gesang ing pepadang, tansah tinuntun nuju ing pepadang. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin.